Iso jawab pantun. Iso. Sarini bodine sintal. Tengah wengi niate gagal. Iwak daging diris-iris. Kadung jengking anake nangis. Iso jawab pantun tak imboi piye? Oke, siap. Gelar karpet warnane ijo. Moro tua cerewet anggap ae radio. Iso jawab pantun tak imboi maneh. Wih, tenan yo. Piye pantune? Dulinan pistol isine banyu. Bar tak rangkul ketularan panu. Barang apa sing klimprak-klimpruk ora tangi, begitu dilus langsung dangak. Kayak gonku. Ngeres. Lah apa? Los ndase kucing ku lho. Mbak, kok iso serabe gawenanmu sing dukur putih lah sing ngisor gosong? Nek gosong dukur ngisor ya serabiye bakule. Mbak, apa bedane wingko karo bokong? Nek wingko diwalik ya tetep wingko. Lah nek bokong apa, Mbak? Mancing-mancing tak tapuk cangkemmu. Mas, wayahe blonjo, bayar listrik, bayar banyu. Aduh, sik, Dik. Aja ngomong sik. Mangan nongko legi rasane angger ditarik blonjo kumat mengine. Iso jawab tak kei. Siap. Apa bedane jaran karo wong lanang? Nek jalan diumpaki, nek wong lanang senengane ngumpaki. Lapo nangis, Dek? Katokku nang pemenan ilang. Tenang gak apa-apa, Dek. Penting ora ilang isine. Cangkemmu. Kakeanmu tak munggo panggung nyawer barang. Pen gak iso joget kok, Dek. Iso. Piye, Jal? Ayo ndik gore duitmu. Ladalah jebule ngene tok mantuku. Ono apa, Mo? Ana kodhok ketatap kocok, wayahe mbadok lali mara tuwa. Mas, aku sida kok lamar to. Piye ya, Dek? Ternyata pen wis rondo. Le tak kandhani, awake kekar matane sipit, senajan longgar pinter jepit. Istriku sayang. Lapa maneh? Buah tomat, buah jambu, malam Jumat ndang ayo melbu. Buah kesemek, buah kedondong, bayar sik dong. Lapo, pek nunut maneh to? Iya nunut maneh mudun perapatan. Wis emoh mangan jengkol, mangan nanas, wingi muk senggol krasa panas. Aku duwe bisan sodok gak tepak. Gak tepak piye, Mbak? Aku dolan nggo gedang susu, balik gedang kluthuk kok. Umurmu wis piro kok gak pengen rabi, tibake pacarmu lho wong ndi? Pancet kok, Mbak. Pancet sapa le? Pancet ra duwe, Mbak. Dengaren mabengi pengertian. Maksudnya apa? Aku turu mau kopat kapit. Aku lo turun balik. Lah terus apa, Dek? Kucing iku lho. Iso jawab pantun. Iso lah. Mangan intip campur klopo. Jare incip kok ping 5. Noto boto ing tengah dalan. Nek gak dawa aku ra doyan. Mas, aja sering dulan mrene ya. Ono kembang kena angin mabur. Nek pancen ora sayang aku mundur. Sip, betul. Iso jawab singkatan. Iso. Kebun binatang disingkat apa? Bonbin. Lah nek tempat piknik Gunung Kidul disingkat apa? Ngeres jawaban dhewe.